Mendopo kok separuh gendeng, separuh plastik. Membanggakan wong tua kula. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku kula wargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Ana ing pendopo kene, wong ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tua tampan ana ya, Gong. Kula pun dienggo jimat paripe bayar ning kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pangestune masmu tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe bayar ana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon napa, Mas? Sing ngerusak iringan ki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karya. Kene arep ngubah-ubah karya ki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Aku jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin, harus telat. Wis muni kok lagi izin. Barengan madosi sampean iku angel e. Bagong dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa ning mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kali wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titip keteng panti asuhan napa. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titip ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan lanten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Yang kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk, Yang. Putuku cah bagus. Andang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya boleh. Klambunge batik, katoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula kanjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi nggih jimat paripe ndelok ning ngaturaken Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula kanjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi nggih jimat paripe ndelok ning kasantosan. Pak De nyuwun dhuwite. Lho. Lak sarul ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ning pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Ning ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lek omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkara aku dhewe, ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dari atas kok bapaknya udah ada cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to?
susah aku pak. Susah siji mikir lakon. Loro lekwar ngomong ke piye. Besok rasa digiring orang ngobong. Tok kandak ke piye. Aku kini lagi besok lu pak besok 20 tahun. Nanti untuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet sikil tak nggo sirah sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku men kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang to anggota paro mitra karo lan sapiturute. Ha. Wis terus-terusan wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi. Neng papan kene mbuh, mengko dadine wujute apa? Kuwi urung terencana ning pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tare wangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong iki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal lakon. Anane kanugrahan ku mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugrahan sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Lah ya bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki are tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut ning nyambut gawe ning kene iso dadi sarana pangupa bogane para kawula, Pak. Heh. Apik kuwi apik Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Ora usah kuwatir, Tru. Ora usah kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Kegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak. Nayob jane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra hindang gusito. Sekar katun ngas tangganyo Mawararas renaling dio syukur tole. Lah ing atase ming sakowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe.
ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dene kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mungkin mau wis mbok aturake marang kepunden Pandhawa. Jenyatane kowe karo aku iku nangka dadi nangka dadi ponakawaning Pandhawa, nangka dadi abdining Pandhawa. Nek ijin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwuni diparilahi para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok cunuhi rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kang Ndara Janaka sampun nayuk jani menapa sing dadi karepe Bagong. Ayo syukur, syukur lah terus. Aku tekan kene iki tok kon napa? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak kuwi sepira. Bondo donyamu kuwi sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek kok jaluki bantuan perkara dana Prabya aku ora duwe. Saya menek kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi karo mrene iki ora tak jaluki dana Prabya ora. Ora. Sing wigati dana pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing Sambikala. Nek minggu kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Nina sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak banjure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Prekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki keturun nang ngarep pendopo nang lincak ngarep kuwi. Lah kok makler. Tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Kudu guru kuwi Manikmaya. Iso. Kuwi Bathara Guru. Kuwi ora murang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bujo, weh wong siji kuwi ora wong-wong kuwi Bedhewa. Jenenge pinang-pinang. Bedhara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bedhara Guru, aku salaman terus aku ngambung astane Bedhara Guru, aku terus sedheku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paling dawuh karo aku. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggo mbangun papan sing kinarya sarana
para kamu iso nyambut gawe pangupot buka iso kecukupan waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu dewa ndaru karo kayu jaya ndaru. Gragap aku tangi Pak, bingung nguyuh sik. Oh iya Pak. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu dewa ndaru jaya ndaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngene ora ana. Anane jati. Singan saiki sing usum. Heeh. Mulane aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapake gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak kuwi jarene lho miturut omongane wong kuwi dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu dewa ndaru jaya ndaru kuwi jane nang ngendi nek isih wujud, wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu oleh dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok aku tak mikir, nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti gak tak liwat jalan tol. Suralaya. Saka kene cerak lho Pak, Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Pancen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, kudu. Aku ana gurune. Wah, cah edan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, kudu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karang wong ra ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ning kayangan iki kudu diparilaing Bathara Guru. Lah nek kuwi arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwun ae dipalilah karo Bathara Guru. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat ondorante. Weh. Ondorante ngendi gone? Ah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Angel ya? Angel ya Pak munggah kowe angel. Ora saben kita iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ning ondorante ana ning repat kepanasan tu muni mlebu ana ing kori sila matanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ora kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat serangane digoleki, digayuh. Ana aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang. Ha, aku kena keblasuk piye? Ho. Monggo ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Ho. Ada? Isi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean iki titisane sangwange semangun. Cangkeming awur to. Ismaya, heeh Ismaya.
Kuwi kakangnya Bathara Guru. Nah, gini kuwi paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nah, titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepenak-penake kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Wae lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun dewa ndaru jaya ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakange adine ora ngeneke jaya ndaru dewa ndaru. Ngamuk neng kaya ngarep Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Nggih, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru pun njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya neng wis. Antil mencelat ora. Ana manungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Beres, Pak. Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang sampeyan sawung ro iman niki aku. Omong aku dadi rada modern. Hei, iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Neng bapak tak anggap ora tresno karo aku. Kegayuan tu sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ning perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedhukuhan kene iki, wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu sempreme rung dadi. Ora tak urus kok jenengan. Men aku ora entuk warisan to. Panjen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh, Pak. Moh. Aku wegane kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing ngatasé aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk dewa ndaru jaya ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlu nih Bawes? Hah, piye nolo gareng? Mas turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Betruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Ah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Gina ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ameng ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru, ora ngeparengake bapak nesu ya. Iya, engko aku tak nesu. Nek aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wes, ora usah kuwatir, engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora dorame lho, Reng. Truk.
Bapak arep mantek aji pameling. Ya, ngono Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru yo kenal lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Bu, kok suarane kaya aku, Tru? Ayo mbuh ya. Asih molak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku kok ya curiga. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Kae, Pak. Kae, Pak. Eh, ya kowe meneng ora gambleh wae. Heh, iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tang samar pamoring sukma, sukma. Sinumaya winaya ing asepi. Sumi mendalang ingkal bubambukan ing warono tarlan saking liat kaya pengaluyuk sapa sing ngempul pindho pesating sumpena sumusuping rasa jati ing eling-eling diwonge Jawanta nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya kalon ing kene dengke Jawa amung angrap pamantram sakti aji pameling anibari awipun nengge Sanghyang Manikmaya Sang Hyang Bathara Guru datak sakoleng mangke sang inggiling padukan ring apur wonten mendhung angendanu dupa piyak kang mendhung wonyang madyapada Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wonten ing padukan ring apur datosaken kejob kang samya mulat
ceket minari among mbak lima mbak ombak ing samudra Linggo ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Waduh tenan ora. Mau kon ngrawuke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru iki tangane papat. Nek tuku klambi ndi? Kadhe dadak ngadekke. Anjen waduh tenan kok tak siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik moyo Badrarejo sak praptamu Bathara Guru. Mastu nama sidang sekaring brawuna langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Iya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya guru, kula pundhinggo jimat paripih ndayana ning kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing lumampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lan tampanana. Kula pundhinggo jimat paripih ndayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang mrayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo ora liwat pangestu lan tampanana kula pundhinggo jimat paripih mbayana ning kasantosan dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang mrayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru pukulan ora pukulan mukul raimu iki kok piye? Pukulan wong antrang sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun nampa. Pangestu ulun kebar kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita iya kanggo sebutan kita. Kita piye maksud e? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun nampa. Pangestu ulun kita tampani. Ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Nek aku iki ulun. Sing positif aku iki ulun apa kita? Kok kowe muni kita iki kowe ulun iki aku. Aku iki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Nah, mau diadora we. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Ngoten. Yo. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula kunjuk ngangenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dalu. Piye Petro cemplunge kawah condo di muka mawon. Sampeyan cemplunge kawah kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah condo di muka papan neraka ngono, Gong. Weh, yo aja. Aku mati kok.
Bagong pangestu wong tampan ana. Kebat kula tampani. Nering sambikana dipun sekecaken anggen jengan duwe lenggah. Pukulan iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan gunung kita Bagong. Wekdal sakjemahipun kula aturaken dateng Kakang Semar Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen tak aku ngrawuhke kowe ya. Ya senajan aku kuwi tata lair lo batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng nangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jeneng ngandika Kakang betah lawan ing rayi, kula tartemtu namung sumadiya nderek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ana ing omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Nami penangisipun Bagong sebabipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun niki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut Kakangmu Bathara Guru, aku sanggiwang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya ning pengapus kene ing Wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak ning sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijo-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matura karo aku. Yen jeneng aku wong tuwa ora tetepungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng wae. Ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten kan? Iya. Menawi tulung mekaten, menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur lah terus. Wangsulamu piye? Nun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Astuning manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya luna saka kayangan, mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulung Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang, Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi diwaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon muntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan dumirusak ragaku kaya ngene terus didungke wong saka kayangan lah aku wis menang nggone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh tumuli ku dadi diwaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungono srana kowe nuwuni karo anakku. Babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mapunten. Kakang Semar,
tasih wonten kagol kogeling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Silakanda Waru Binangun wonten ing Bali Martyu kundha manik aglar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dateng manik moyo inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kaliyan pranatanipun Bathara Guru sedaya para titah mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dateng dhawuh parentelipun manik moyo namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak, wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Soting Manikmaya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewan Daru turun Joyon Daru, menawi titah setunggal menika purun nembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten nuku kados ing sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin ampun Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula atur ngaliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mesthinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jenengan ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewan Daru ing Jawan Daru kelawan para kawan Bagong Kakang Semar. Sarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mau nek panjang aku kakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine Bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Daru, ora nganggo kayu Jaya Daru ora masalah. Ning Bapak aja nyembah karo Bathara Guru, Bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo Bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggone mbangun papan iki mengko ora kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasane nembung Bathara Guru tak munggane kaya anak colonge, Pak. Aku nek mung kon nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjang kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menek dhewe, Gong. Ngono ndak malah papan gunungmu pring apus iki dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Tru? Wis biasa wae to iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon bungulun. Nek bungulun nyuwun syarat srana. Bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Daru kalaran kayu Jaya Daru. Ora masalah. Ora masalah.
ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung wit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani wae tak tegoro. Apa meneh meng milike dewa? Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayale ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngitangken dawa. Yen mame, Pak. Loh, tereng pada suaramu tereng. Wah, ora caturan ora. Nek sampeyan aja njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Loh, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawa to? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Hah? Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener, wis. Aja kok sampean. Wis. Krubuten para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal luwun banjut. Hah? Kita bakal luwun banjut. Banjut iki lawe, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni kok? Iya. Kita luwun banjut luwun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kalah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Iya, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Wonten apa-apa? Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu arep tok tongsing sakarmu. Ning Bagong iki menungsa. Tak mot sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lah wis bengak-bengak ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan luwun. Sing tak wedeni apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kudu aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, menesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake, mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampai orang menengke Dewandaru Jayandaru rawe andas malang tak butuh kita wani karo panjenengan pun sing tak wedeni apamu ayo ning endi papan wong neter kadidayat dikrubut para dewa cemplungan ing kawah Candra Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupa wani jembar wani ya saya ini apa ya Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngerasa ke Bagong aku tadi kowe wani kalau Bathara Guru saya ngakon sopo udah ada saya ngakon aku tadi wani aku wong nekat kok nek kowe nekat kowe rahin tuh kayu Dewandaru Jayandaru rahin tuh ramah salah ngapa? Lah mau jari untuk sasmitane Bathara Guru panjang iya lah bapak mus bantu karo kowe kok kowe malah tuh minta dari karmu piye ada piye lah terus aku kan piye ampo piye tuh cahiku aku malah bingung tuh cahiku Bathara Guru piye gong mus rasa do kuatir rasa do bingung santai tak tandangane waduh dewa lo gong yuk ngapa yuk ngapa nek dewa dewa nek pakarti nelek wajib diwaneni terus. Oh, nek cara aku ngono,
sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati ta wujutane. Ngono ya. Wis men ngopo aku urip ya men doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kok banget tembere kok ya nyicil. Ah, orang yo kan yo go kebutuhan liyane terus. Ah iya. Wah, ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ana, tandang ana. Eh, nolo gareng aja ngewangi Petro, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tu mandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi tadi? Kok rasane ngendi rek? Ya. Petro rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Tetap ke beres, aku kira mengijen rene padahal nggak karyawan rombel emang kamu mengijen aku, orang aku yang nggak rombongan jadi ini kira-kira dewa-dewa dong orang meneke dewa ntaru, jalan ntaru aku yang bakal nyokok nungguin para dewa ya, sekarang ada baca dulu ya ayo pak iya kan ya, sing hati-hati kono seneng aku menunggu yadi sing ngomong apa ya, radong parem ya pak? Iya, sing hati-hati wes, lenggak sing kepina aku mah kata aku wet ngapa kok rasih do? Aku perang kok artiku ra nyaman ya pak? Ra nyaman apa? Kecak kandani pak? Kareng seneng karo bojoku apa iya? Aku sok WA, aku sok menangi ya ngapa reng ora kok ora ayo iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora ayo engko kesibukan kok terus kesibukan dengkulmu melocot ngono kok ya tulung dijagake ya Pak iya ya engko kowe dhewe seneng dapurmu nang bojomu bisu we justru kowe malah ora nyuwara mah kan lenggah sing kece ya Pak aku tak metu njopo ya sing hati-hati Bagong kok pentoke aja kuwatir men